Dene sang subong manggolo golek kanan golek kiri amulat datang kanan kok dene wonten sandhitan musuh saged sirna marga layu saking muka bumi turangga daksa Duwing boten katalumpen dumateng tamundangan ingkang sampun pariberna anantas karya nderek kirap tikar takir klontang pramila sumangga enggal kemawon sumadya pinanggah wonten papan panenggane ingkang sampun sumadya dene sang subong manggolo ingkang keprontang ing ajeng sinerat BTB warisan budaya tak benda ing muntak wonten eling-eling wiwit arep sampun ginulang dina ing reh budaya piyok tanpa kalamun kawilek tur pidel dina salah tiga tangan makoyo sigra seblak sampur panjang gampang kumrek yai aspo jumangkai suku lut wiramane gendhekan kabiarsa iya lumampah kanthi ulataken kanan kiri sang subo manggolo ya minggah ing sasana bali minangun ya subo manggolo minggah ing sasana bali minangun anadep dateng sang Gusti Putri inggih Camat Dongko 13 tataran bismillah ngucap asmanallah minggah tataran 13 mengku Surasa 3 dina Selasa 1 telu 4 Ragi dinten sakral itu batik Sembah sungkem pringarsaning Gusti Putri Camat Dongko kaya mangkono arek Gun sabiyanten Kanjeng Simbul Ibu Camat Dongko kula dalah para pendherek pangobiyong kiraping konang takir kurang keparenga malaksuan ngabdian para saudari paduka Kanjeng Simbul saperlu badhe ngeteraken wujuding konang takir kurang wujuding konang pusaka ugi sedaya upamane anten ingkang sampeyanipun kangge jangkep rangkeng adi saladat ngitung batik simbol Abdi kusang duda Suraya wis kang isung tampa bobo bina birawangan mana yang mangkono wujud kamunan lan piranti sesaji amin kasiwakan agung kini nulungkono ubarang pingwing kanggo tetenger tumekaning sasi Surabaya Rumos bumbung bembegingah birawani manah Gusti Putri Kanjeng Ratu bingai manah kabudene kajubutan mukir kancana kababaran samudra maiku sang risang subo manggolo cigrahana wingking angaturi anawi sangganing para ingkang badhe mranisaken inggih badhe ngaturaken sesaji brana srana itung batik lho inggih sendika dawuh sinuwun dening pangiring awujud tembak lan kang anta kusuma enggal dipun paneken wonten papan ingkang sampun swadya kalebet saking payung inggih songsong agung dene dayak-dayak ingkang asta wujuding ambengan minggah ing sasana Bali Winangun inggih sasana pahargyan itu kurang mundur lho kene ngene lho aku taruh
putri Dayak-dayak ingkang sinaraya anembani wujuding sesaji Brono Srana takir kluntang dengan cacah tingkang dosa pitu arni ingkang dumadi saking sari-sarining bumi lan toya dangka lir kasiran tirta seminggu tumarucuk katon semi riyo-riyo rumangkang kantun angasta sekar triwarna mawar melati kanthi dipun sedharaken wonten ing madyaning margi andamel rengget reseping penggalih dasar putri kang ayu rupane ledak leblok tindak ira sang putri Dayang kalamun Cinandra Anyayah ugat mangsa ketiga dawa dia minggah ing sasana bali winangun ya sasana panjang dia ngurmati dhateng ibu camat saha bapa konsek bapa Katramil Doko sang subuh manggolo amung sawis angaturi dhateng sang dayang-dayang sages enggal maramaken wujudipun ambengan ya lumampah sesedukan awit gak mboten nate tindak rumaos pradewen mesem dikit lati sang dayang-dayang kaya-kaya amikat dateng priya ingkang sami amulah dia ngadeg dateng ibu camat Songgo kadya kapita sile pernah cumalorot Anyayah daru iwak nyedeki sasana pahadyan kasusun dening jodang ingkang teges jodang jodoh sekadang isine Brono Srana jangkeping sesaji ngitung batik suruh panganti weruh sejatining medine ngitung batik sang subuh manggolo ing acara ingkang asta jodang swages angarapaken wujudipun Brono Srana kaparingaken sasana ingkang sampun tinuding jejel riya kados dene tumpang dengkul para putri dayang-dayang dene Brono Srana ilem maringaken dhateng sasana ingkang sampun piniji dening juru panitis sang subuh manggolo lajeng ing acara supados para karena sesaji lan ambenan sampun tinata monggo enggal kawujud lan kawedaraken para taruna muda warga mugi mliginipun warga Kecamatan Dongko minggalipun sedaya warga ingkang